Oh, bar iki diwenehi kesempatan panjenengan Ibu Inggi. Ibu Inggi, Ibu Inggi. Diaturke ayang-ayang sik, Ken. Oke, Pak. Ayo. No, nih. Ayo. Dikancane. Yuk, satu nuansa barengan Iken Salindri. Satu rilis satu nuansa yang punya ayang-ayang. Apa
Bu Inggi. Panyuwunan saking Ibu Inggi iki Lestari leres, Bu. Heeh. Nggih, ampun nyuwun tok no, Bu. Sampean iki pripun to Mas Bayu? Nggih. Ngopen foto kok karo. Mungkin Bu Inggi nderek Nggih. minggah. Monggo Bu Inggi katuran minggah. Monggo, Bu. monggo kersane kalih Sak goyang-goyang. lagi. Sapa ngerti tahun ngarep lebih kompak lagi. Monggo kepareng saking Monggo, panjenenganipun Bu ayo. Inggi. Kladru jengkar minggah wonten ing Turuk. sasana pagelaran. Tutup. Yuk, kaya ngopo? Ning. Oe yo, oe yo. Yuk. Matur suwun kagem panjenenganipun. Matur sembah nuwun. Rejengenipun lancar barokah. Amin amin. Luar biasa. Matur suwun. Matur nuwun, matur. Jan Bu Inggi iki Nggih. blater Kula ya kinten men. lek. Kula jenengan lewati. Nggih. Ora kok Matur kena. sembah nuwun.